Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, saya dari PWS TV akan mengungkap tabir-tabir misteri dari tempat ini. Gimana, Master? Oh, aja celok aku master. Aku ki wis suhu. Oh, nggih. Su. Nah, ngono. Pripun Su? Keadaane mriki Su. Ki nek tak delokane Mas yo. Ki panggon ki singit ki. Aja sembrono nek ning kene yo nek liwat yo hati-hati. Salam. Pokoke aja mbunggo ndaan, Oh, mbunggo nggih, wik-wik, ngono wis gak oleh ning kene. Nggih. Kok mundak gancet yo. Nggih. Terus piye, Master? Kelanjutane iki. Sik to. Iki aku kene bisikan iki kon njupuk mbah apa ya? Kakase iki ombo. Ki kanggone ki mbah le, kok wis diungkap sik ae, engko di melalui Mediator. nah yo melalui mediator. Engko di anune ngene-ngene wis takoki engko wis karek piye-piyene guli-guline gampang. Wis ngono ae. Dulur-dulur PWS TV, Suhu akan melakukan interaksi dengan sosok gaib di tempat ini. Siap, Suhu? Siap. Silahkan, Suhu. Apa, Suhu? Apa, Suhu? Apa, Suhu? Ayo. Ayo, Suhu. Gak, Suhu. Putih. Tenang sik, Su. Ditenangno, Su. Tenangno, Su. Meneng. Kowe apa apa? Obah ae. Tunggu ya sih. Matamu wae. Sun, lah setan. Tuh. Wes. Mendek dingok sing apik. Aku arep takon. Ya. Penarak. Aku iki pelayan tak kira mek apa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kali sinten iki? Mbah sinten? Aing dodo kasapa. Heh? Aing godo sapa. Baut. Aing godo sapa. Ini lagi. Jelas terang. Sik iki gorokane kecantol pancing itu ya. Saya Master. Iki kenapa iki gurune? Lah, datane koyokan. Datane Oh, koyokan. ya aman. Wis. Coba iki. Wis, jengker sing anu terangno kowe iki sapa, jenengem sapa ya. Ning kene iki ning dinggo 6. Assalam kondi umur pira? Saiki apa sih, Cuk? Saiki Senengku. apa? Ki Abimanyu. Sedekah akbar. Dawa men jenengem. Jeneng kok daun. Assalam kondi. Sepranggawan. Ringen. Iya, Dayan? sepranggawan. Wis sembarang no. Lah kowe ning kene iki mau apa? Aku nunggoni kono lho, ngguri iki. Nunggone apa? Nggonong sing ning wit kuwi. Iya. Gajan. Ya yo wis gajan ora diriti wong ya. Iya. Pahit Wis suwe ning kene, Mbah. 10 tahun aku. 10 tahun. Puluhan tahun kopok. Biasa to. Saya kira 10 tahun. Kira 10 tahun to, Mbah kok. Ojo celuk, Mbah. Aku ning kene iki terkenal celukanku Suwati. Oh, ya Mbah Suwadi ya ning bae. Ojo, Mbah, Suwati. Ya wis Suwadi. Mas nek piye? Ojo larang saiki.
Swadi. Ya, Swati. Ki ning kene ki. Kok aku ngrasakno koyo aneh sesuatu ki. Mbah kuwi koyo sejenis pusaka. Kuwi panggone ning ndi? Panggon apa? Pusakane iku lho panggone ning ndi? Saka apa kok? Saka ngono me. Tuban saka. Lho, kowe sabarem teko kono barang. Saka ya Tuban. Jedegoro ra nek sapa? Untuk menteng. Kowe tuwek aku, Cuk. Mayak ning kene. Oh iya, sepurane no. Kok diceluk mbah kok ora gelem nek tuwek kowe. Aku rong tuwek kok. Yo, kok ngomong iki wis tuwek kowe piye to, Mbah? Kowe karo aku kacek sedina. Mbah, lah sampean iki njogo pusaka niku saulane dibayar piro? Bayar bathukmu ngono. Alam jin mosok yang kenal duit. Lho, alam jin karo alam manusa iki padha wae to, Mbah. Wis ra padha kok. Yo padha. Ora padha. Kok iso Moh padha aku, iki lho? moh aku bathuk-bathukno manusa moh. Ya jelas ora padha nek no kowe iki lho karo aku ganteng aku. Deloki aku. Wah, sire Waduh, ganteng ini. ganteng. Penonton iki. Iki merosal iki. Kacau iki. Nontonnya kerasukan ya, Master. Menengo. Takoni. Takoni, Mas. Niki sinten nggih? Ngombe, Niki sinten? ngombe, Niki sinten sik? ngombe. Jebut aku ngombe. Nggih. Ngombe. Wis ngombe sik. Ceker ya. Sik. Sampeyan iki sapa? Iki Kok sapa? merokok rene pedesen. Bar mangan apa? Aku ning pinggir kono lho. Nah, Dek mang bar dikai sajen bocah gladrak kae lho, sajene dikai lombok. Bobo mbah kene iki medhit jaluke nomor togel kadinane ra dikek-keki yo. Bobo. Tak jane yo. Apa kowe kok? Kek lombok iki jane. Weh tak kenyo weh. Sarae kadinane njaluk nomor ra dikeki nomor. Apa weh? Rasa oji. Yes. Rasa oji. Pencilaan pol. lah kowe iki sapa? Iki sapa? Aku siluman kodok. Tuh, sik. Piye, Mas? Sodok kodok Setan au. bentuk to piye? Kodok iki mesti petok-petok. Kok au. Ya mungkin iki wis tingkatane dhuwur mulane au iki. Paling saiki zaman Ndase iki awake kodhok ndase anu kucing. Tuh, Wes. Aku tak mulai aku. ya mulai nanti Mbak. Mbak. Sik tapi pijet dhisik. Kesel sikilku kringgingan. Ya nek kok mulai Lu kembang. apa to kok pegel bareng ngene iki? Kene misan kene. Untukku mang loro. Iki lho delok. Wes. Wes, tak mulai aku. Yes, mulai. Sik. Wis tangi. Wis. Assalamualaikum. Ham? Cek pedesan ya, Mbak? Cek pedesan. Enak apa? Eh, Apa enak apa nek kene? Kan apa-apa, Mbah. Ngene. Sik sampean jenenge sinten? Aku ora perlu roh jenengku sapa? Loh, kok ngono to, Mbah? Kok jak kenalan kok. Ora penting. Wes to pokoke kowe mek apa nek kene? Ngene lho, Mbah, ngene. Ya wis. To the point ya, Mbah ya. Ngombe sik, Mbak. Cek pedesan deh. Ngombe sik. Ngombe sik. Yo, Ya wis ngombe sik.
Seger ya. Seger, Mbah. Ya wis. Ya seger ya. Ini sih aja pilek lho, Mbah. Ya. Tak ngene ya, Mbah. Ini, Mbah. Ki aku kok dek mau kan apa iku nek ngarani penelusuran gaib kan kok koyo ana pusaka ning kene iki tenan apa gak? Jajane iki pusaka apa to, Mbah? Heeh, pusaka apa, Mbah? Nang ndi nggone oleh dijupuk apa ora? Nek enek apa mbok nggo apa? Yo nek misale eneng yo nek oleh ya tak jupuk. Nek gak oleh ya gak apa-apa. Wani pira? Hmm? Wani pira? Wani glute to? Ya ora sida tak kai to. Lho, lah piye to, Mbah? Lah sampean njaluk pira? Wah, dinego to, Mbah? Nego ya. Larang regane kuwi kok. Ya wis pira kok ae COD ning ndi? Alam ngene to, Mbah. Alam ngene aja larang to, Mbah, kok padha-padha anu iki. Alam ge padha ngene iki teh. Ya beda kok. Lho, bedone piye? Bedone alam iki ra ketok ngono ae. Piye suhu iki? Hmm. Tiwas nekak bangsa lembut, tekane angel resep dibilang kok. Keterangane gladrah kabeh. Wis ngono kuwi bangsa lembut ora kena dipercaya. Piye solusine piye? Ya wis langsung ae iki mau wis langsung aku interaksi karo sing ning kono ya wis. Kena dijupuk wis kan. Yes. Monggo Su, monggo. Ayo. Piye Su? Monggo dimulai. Ya wis. Pemirsa, saksikanlah penarikan suhu ganteng dari PWS TV. Mas, tolong Mas. Ada. Ada, Mas. Iya, ada. Oh, nggih. Siap. Ini kempon. Wis kayak kono sih. Abot iki. Gimana? Kayak wangi iki. Iya. Abot Mas. Ngono Mas ngene. Ngono. Bismika Allahumma ahya. Bismika Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Sampang pulang buntu alur rondo ompong mel aku kasih doh mel kae. Pong pulang dok merak dok sapi siji. Pemirsa, Aja dibuka sih. nggih. Piye Su, apa Su? Ki kira-kira pusakane apa Su? Kita ngerti kok dibuka barang-barangnya. Sik, Kok dolane kok merosal nih Su? urusan tenan iki. Wah, ki ketoke iki kok kerajaan Su iki. Kerajaan boh nih kerajaan Dayak ya nggih. Monggo Sik dibuka Su. sik ambekan sik. Dinetralisir sik. Panas ki mau cekel moco tangan. Guys, bukan. Unboxing Monggo Mas ya. dulur-dulur dibuka bareng-bareng niki suhu si ganteng suhu dari Wis PWS ya aku tak TV. kalah sik ya sampean. Monggo dulur-dulur dibuka pusakane
penarikan suhu. Alhamdulillah. Lah ki opo iki? Opo iki? Pusaka opo iki? Jere kok kerajaan opo niki? Pempes gundul ndas Sabang iki. Penarikan abot-abot gak dihargai belas. Koyok aku ambek dekne. Pusaka apaan ini? Matur suwun dulur-dulur PWS TV sepurane aku ki keciwa. Sepurane ya sampean keciwa bereng. Awak dhewe niki diprank karo dukun suhu apa nanu. Nah. Wis matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.